Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa iso nek tak terusno pantun? Iso ae, pokok enek sing nuntun. Pedal ditek mesti budal. Setir ra sing set mesti muntir. Rodo barang loro kudu padha. Lah nek garbu larang bekar ra iso mlebu. Aku iso ae. Apa kuwi jenenge? Sembarang ora bekar ora iso mlebu ya apa? Lah garbu lak ngene kan ra iso ngene to, Dik. Mosok nek garbu ngene ya ra iso mlaku kowe. Dadi kudu bekar terus lak. Ha. Mantene ngene. Alah. Kamu tidak tahu, Pak. Mutiara kata yang menyebutkan bahwa wanita itu adalah tiang negara. Kalau wong lanang itu tiang jaler, Dik. Berarti banci iki tiang listrik berarti. Aku ya iso to nek basa Jawa karo basa Indonesia akeh basa Jawa. Apa iya, Pak? Basa iki nek basa Indonesia umpama. Iya, iya, iya. Percil sedang apa bapak sedang makan. Ibu sedang makan, Pak. Adik sedang makan. Percil sedang makan. Saumah makan kabeh, tapi nek Jawa ora. Beda, Pak. Beda. Bapak nembe dahar. Ibu nembe maem. Lho beda ya maem dahar. Padha jane ya? Iya, padha. Adik nembe mangan, percil nembe mbadok. Oh. Disesuaikan karo wonge ngono lho. Iya iya iya. Ngono ya, Pak ya. Facebook kanggo lek sing isih perawan. Lek WhatsApp yen wis oleh sing tenanan. Enak Google aja. Penak-penak Google. Tenan tet 250. Wis oleh purel. Ajane Jawa niku benten, Bos. Menurut yeah. Saya, nuwun sewu. So, menurut dikai, saya. Dikai kat, diapa iki huruf mburine tambahan huruf no kacek sa huruf, kacek sa huruf wis beda arti. Kok iso lho? Upamane apa? Garu ya apa, Pak? Garu itu bacak yang ada di sawah. Ya. Terus tambahi kah garuk. Garuk ya kukur-kukur to goblok kaya ngene. Iya, iya. Ora pengalaman blas nek garuk iku kukur-kukur gatel nek garuk bacak. Beda apa ora? Beda to cara Jawa. Nah, iya. Umpamane jeruk ya apa, Pak? Jeruk itu dalam. Lah lah umpamane tambahi kah jeruk ya. Jeruk itu buah. Lho, beda apa? Adoh ora? Ya jauh dong, turu. Lah dalah itu. Gak seneng aku, harga diriku jatuh tenan kingku. Gak seneng aku. Iki lho aku mesti. Ya, krek cangkem yo awak. Gak aku ngono ya, aku mbok cak wegah aku nek ngomong-ngomong sebagai rusuh. Dagelan pondok ngomong-ngomong tak biacok cengelmu ya. Aku mewakili dagelan saleh. Oh, ganti to. Jatuh harga diriku. Maksudnya iki jeru. Iya, jeru to. Iki saiki sebabe apa? Napa? Lampu yo padang. Enak listrik nggih padang min plus ada akhirnya Leru. Karena ada diesel yang mengaliri listrik terus akhirnya terjadi setrum akhirnya padang. Alah kuwi lek logika elektro. Lah sebabe napa lampu kok padang? Sebab matane sampean kuwi melek. Oh ngene. Mripate sampean kuwi melek. Lah merem. Ya peteng nggih, Dik. Ya Pak ya. Kok iki beda-beda ndelok umure. Lah umur 10 tahun. 10 tahun iki jenenge ngetok lombok. Oh, cek cilik. Cek cilik dadi ditekokne mak kretek ngono langsung ilang. Rotok munggah neh. 20-15. Ngono kuwi jenenge ndak-ndake ngira aku jenenge ngetok terong. Rotok gedhi. Rotok gedhi sithik lah. Terong. Nek wis umur 30-40 kuwi ngetok gambas. Rodok enek ngret-ngrete. Ulane wis rodok kisut. Nek umur 70-80. Wah kuwi ketoke blonceng ndek gegeden kuwi nggo akhire kuwi kok rumangsak opo enek wong sunat umur sakmono iki lho. Lah mosok sunat to dimbakne ning nggon umur iki lho. Tak setane aja omong sapa-sapa. Ora ora. Aku lho ndek ngene sore-sore jam 3. Numpak montor to. Lah kok iso nabrak pitik to? Ning ndi? Ya ning jarak kene lho padahal aku wis ngreting lho. Listing koyo ngriting ngapane mbok. Lah ya wis tak kode lho, tak listing lho. Listing klip-klip to. Listing klip-klip lho, pitik yo gak gelem minggir. Lah jane pitik lho. Indes pitik mati. Aku yo mandek lho kok masa gembrutuk. Oh, sopo ora pitik aku buabas banget. Lah aku timbang digebuki masa. Ya kowe ora iso kowe ngono kuwi ngawur ra yo kudu tanggung jawab kowe. Sir kowe arep mandek tanggung jawab saking akeh wong lho aku wedi diteriak maling maling. Kayak malah aku dibong.
togel gak entuk wong kulino du togel ngene iki aku lho du togel gak tahu tenan ya titip yo gak tahu lho tenan po ora tahu biasane kan du togel gak oh titip banyolane kan ora tahu aku berarti ora tahu du ora tahu ora tahu titip ya terus aku bandare ya wah alah berarti awakmu assalamualaikum waalaikumsalam apa iso nek tak terusno pantun iso ae pokok enek sing nuntun sepeda asapnya tidak ada sepur asepe ning dhuwur montor asepe ning ngisor lah nek wong asepe jero bokong liyane lho liyane sepur sepe nek wong nindake tumindak Allah kuwi setan sing seneng ya kok iso. Ya ya mergane tumindak Allah. Kaya contone maling, ya, minum, ha, judi, ha, itu kan tumindak Allah. Ha. Setan seneng. Setan. Tapi nek tumindak apik, salat, sedekah, ngibadah, wi Allah utawa Gusti mesti seneng. Oh iya. Saiki tak takone awakmu. Piye? Perbuatan apa sing Allah gak seneng, setan ya gak seneng. Apa enek kuwi kok ya. Mesti sing cerdas sing Allah kuwi gak seneng. Setan juga gak seneng. Loh, ya ora enak no, Dik. Ya becik apa? Lah wong apa wong becik wae. Maling. Maling. Setan seneng, Gusti Allah gak seneng. Terus oh, ya ora enak no, Dik. Enak. Ae apa? Perbuatan sing setan gak seneng, Allah gak seneng kuwi demeni bojone setan. Allah gak seneng bu perkara demenan, setan gak seneng bojone didemeni. Oh, berarti awakmu wis tau ngono kuwi. Dek makan urung yeah, yeah, turu, yeah, belum tidur. Bapak yeah, yeah. Sedang Bapak sedang tidur. Ibu sedang tidur. Adik sedang tidur. Percil sedang tidur. Sak omah tidur kabeh. Jawa? Akeh Jawa. Bapak nembe sari. Jangkrik. Ibu nembe bubuk. Lha beda ya, adik nembe tilem. Percil nembe micak. Oh, sesuai ngono lho, Dik. Papan iki nggowo empan ngono lho, Dik. Dadi enek nggon-ngonane dewi-dewi. Pas. Wong lanang kudu iso ngobani wong wedok. Aja wong wedok tok sing ngobani wong lanang, ning wong lanang kudu iso ngobani wong wedok. Contone wong wedok njaluk gelang ya kudu ditukone gelang. Wong wedok njaluk wedak ya kudu ditukone wedak. Kuwe njaluk wong wedok ayu tapi ora gelem bondo, bosok wong lanang kuculuk. Nah. Saiki ki wong hebat to saiki. Lah saiki takokno Mas Dom, biar Mas Percil sunate piye? Sunatmu gawe apa? Nah aku calak. Aku calak. Alah kurang cepet. Lah sunatmu lho gawe apa? Takotne kirik. Ae dhewe meneng tek enek kirik lewat kuk kuk cakot tel dadi dicakot karo kirik kirik wingi dadi napi dik iya iya kaya dangkel jati wingi rumangsaku rumangsamu saiki iki serba canggih ora kaya serba canggih ora kaya lara mah iki penyakit sing paling gampang tambanane lha piye Mas Teh penyakit apa lara mah pengen mari pindah gitu lho mah ora hebat iki tukang parkir lah lha nyapa ta kalau nak ngono to mang aku dicegati Mas gak entuk mlebu Mas lho Mas aku bintang tamu lho terus akhirnya piye kowe muni piye ya wis mlebu omahe sing dene kok ngarep PLN lah parkire teng pundi teng PLN lho teng PLN iya ta lha ya tapi lah mau ngomong ora teng genah ora teng genah ya bener ya parkire Senen ana to parkire teng pundi Mas teng PLN ora Mas teh ning ngarepne ning kantor lho iya teng cedak PLN anak kuwi ora roh to wong kene iki anjane bener penak ngene iki lha aku ngomong angel-angel tak sentrum lambe